Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syar'an arruju amma la yardu wa syar'an lan miturut syariat. Tobat ikono, tobat tobate wong Jawa kapok gak ilok. Tapi ono tobat cara undang-undang agama, syar'an syariat itu cara Jawa ini undang-undangnya agama. Tobat miturut undang-undangnya agama. Yaiku arruju amma la yardo. Arruju yaiku ninggalno. Ninggalno amma songo kelakuan-kelakuan la yardo kang ora rido sopo Allahu Gusti Allah. Ninggalo kelakuan-kelakuan sing gak diridani Gusti Allah. Ilama yurdihi ilama maring kelakuan-kelakuan yurdi kang ridani sapa Allah ing kelakuan. Dan iki wajib apal zaman awas kada kapal kualat. Injarane tobat miturut undang-undang agama apa ja arruju amma la yardullah ilama yurdi ninggalo kelakuan-kelakuan sing gak diridani Gusti Allah. Lho, balik nglakoni kelakuan-kelakuan sing diridani Gusti Allah iku arane tobat. Tobat iku iso nglebur dosa-dosa sing sampean lakoni. Ya sampean gak tobat bisa diobong nang neraka. Loh, begitu gampangane. Ditani. Dicelok iku. Nek gak diurupi gak angkep ta kene. Ayo dicek. Pak panas iku gak diurupi iku. Jadi pateni ya. Ini iku. Kene panas gak salah aja aku. Ini kok teman pateni. Ayo diurupi. Angkep kene wis tuwa jarene. Wis uripe pe apa? Wes krungu. Sing diarani tobat iku apa cah? Yaiku ninggalo kelakuan-kelakuan sing dilarang Gusti Allah, balik marang nglakoni kelakuan-kelakuan sing diridani Gusti Allah. Tobat. Lakon apa? Birang-birang kaya nyolongan ya. Ya kudu ninggal nyolong. Balik ring gak nyolong, tapi tobat itu macem-macem lho engko. Dosa iku macem loro. Ono dosa antara sampean kali Gusti Allah. Ono dosa antara sampean karo sampean. Dari Qur'ane hablu minallah, dosa antara sampean karo Allah. Ono hablu minannas, dosa antara menungso karo menungso. Lagi tobatnya gak podo. Itulah ceritane. Mimma songo kelakuan-kelakuan wa utaima mahmudun den puji. Mahmudun den puji apik ya. Karo biyen dipuji, dilem-lem. Fisyari miturut undang-undang agama. Kelakuan ini kelakuan-kelakuan
Ayo sing dilem-lem undang-undang agama kaya ngaji kaya ngene iki. Gila undang-undangnya. Oh ceritane muri iki gek pedoman sing durung patek iso dingerteni. Oh kejeruan ngene. Payas mulut taubatul wajibah. Taubat itu hukumnya macam-macam. Ono taubat sing wajib, ono taubat sing sunat. Kapodo cah, durung karon nek kabeh taubat itu wajib lho. Ono taubat itu sunat. Dalile. Payas mulu. Atau batu al-wajibah payas mulu mongko mengku. Mengku cara Jawa asli lho. Cara Jawa ngandung. Mengku atau batu apa tobat. Biasa ramana Jawa asli. Atau batu apa tobat. Wajib. Ono tobat wajib. Ono tobat sunat. Tobat ono sing wajib lho, kaya ayo sampean nyolongan wajib tobat kapok gak elok ninggalo nyolong. Taman pacaran sampean kewajib ngelereni pacaran balik ring gak pacaran. Apa maneh kadek korupsi. Saman calon pegawai negeri lho sampean kadek korupsi. Gak iso mlebu swarga dicapno Qur'ane. Capno dawuhe Kanjeng Nabi. Lah carane kaya tobat kapok gak ilok. Gak bakal korupsi maneh. Apa ana syaraté lho, Nggo? Dadi kira gampangane. Payasmu atau batul wajibah. Obat al-wajibah kang wajib waya taitau batul wajibah iku al-waqi'atu minadzambi ngelakoni waqi'ah makna ngelakoni ya minadzambi sangka dosa dadi ngelakoni dosa iku wajib kapok gak ilok. Kapok gak ilok ngono carane dhewe lho, gak anger kapoke cangkem tok. Tapi ono maneh cah, sing tobat iku wal mandubah, tobat tapi sunat, gak wajib. Dititeni ono tobat sing wajib, ono tobat sing sunat, dilakoni apik, gak dilakoni gak apa-apa. Waya te mandubah, tobat sing sunat iku apa contone? Iku al-waqi'ah ngelakoni minas syubhat sanggo barang-barang syubhat. Syubhat gak ana cara jawane ya. Barang-barang kang ora jelas syubhat itu. Halal harame durung jelas. Minas syubhat sanggo barang-barang kang ora jelas ya kenek syubhat ya kenek wal makruhatan makruh. Makruh gak ana cara jawane, makruh makne den sengiti. Lah makruh iku apa? Lho makruh iku nek dilakoni oleh ganjaran gak dilakoni gak dosa. Kadang-kadang nek ditinggal oleh ganjaran, lho tapi nek dilakoni gak dosa. Makruh macam-macam pirang-pirang. Dilakoni apik gak dilakoni gak popo karena makruh subhat nek makruh meh padha. Lah contone kaya apa barang-barang makruh pirang-pirang lho iku contone makruh searat-arat gak usah critakno kekakean dan ya barang-barang sing gak pantas lah iku makruh sampai kelasnya sampean medun teko masjid. Lho, sandalan sikil kiwa diblosokno dhisik ku ya makruh.
sing tepak nek medhun teko masjid kaya apa? Keliru ta aja, keliru. Nek munggare masjid sikil tengen didhisikno yo, nek medhun teko masjid sikil kiwa didhisikno. Saat munggare masjid sikil kiwa didhisikno iku makruh. Nek medhun teko masjid lah kok sikil tengen didhisikno iku makruh. Dadi nek munggah masjid sikil tengen didhisikno, nek medhun teko masjid sikil kiwa didhisikno, gak mraktekno iku arane makruh, dosa gak. Tapi nek sampe munggah masjid loh sikil tengen didhisikno oleh tambahan bonus ganjaran. Iku pirang-pirang. Termasuk nulis. Sama nalikane maknane ditulis, wah tiap-tiap huruf besok tadi seksi no akhirat kanggo sangune lo munggah swargo, tapi gak ditulis gak apa-apa. Ditulis, waduh aku siso tak gak tak tojo, masih siso tulis saya cek ganjarane numpuk gak karuan. Tak ono ganjaran gede ngungkuli ngaji agama ditulis. Pirang-pirang hadis yang besok, nih sahur ngaji kitab ihya dijelas nonggal sito, nggal sito. Saya ini gak usah dalile mundak ngel. Begitulah jagangkan sarane. Jadi ono tobat wajib, ono tobat sing sunat. Dan begitulah gampangane. Waklam ngerti ya sapa sira. Nah, dilengno ngerti ya lho. Anna taubata saat temene kapok jadi tobat. Saat temene tobat Allah ditamhu kang bisa ngelebur apa tobat. Allah ditamhu kang bisa ngelebur apa tobat al isma'ing dosa. Tobat sing iso nglebur dosa sampean, soalnya iso nglakoni dosa sak tip tetep besok bakal dilandrat. Padha karo rekaman. Tiap ngomong mlebuten rekaman kaya kene iki. Rekaman TV, rekaman radio. Tobat iso mbusek ring dosa-dosa. Tobat sing iso mbusek dosa, tangkosimu kebagi apa tobat? Tobat iku macem loro lho, siji ila taubatin maring tobat andzambin sanga dosa. Laya ta'ala kang ora hubungan apa dosa. Loh keliru. Laya ta'ala kang ora hubungan sapa wong bihi kelawan dosa. Diulak-walik keneknya. Ora hubungan sapa wong bihi kelawan dosa. Aka adamiyin ing hake menungso. Kenek ya. Tapi diarteni ngene dimaknani ngene kenek lho, mulai dilatih yo. Kenek ini layat. Hubungan-hubungan karo menungso ya kenek. Dadi maknane kitab iku iso ngono cak iso ngene. Yang nomor loro mau layat ta'ala kang ora hubungan apa layat ora hubungan bi kelawan dosa apa hakun ademo tugas-tugas menungso hubungan-hubungan karo menungso sempena andi sakarepe ngono biya jumirun. Dadi tobat macam loro, siji tobat urusan dosa sing tidak ada hubungan dengan manusia. Hubungan dengan sapa? Dengan Gusti Allah. Tapi nomor loro waila taubatin maring tobat andampin songo duso yang tak lakukan hubungan kita apa ya gak mungkin bingungi yang tak lakukan hubungan bi kelawan zambin kelawan duso pohakun adimun tugas-tugas menungso apa hakun adim podo maknane tugas-tugas menungso ono mane duso iku sing urusan karo menungso. Dosa macam loro, ono dosa urusan, ndak ada urusan dengan manusia, ono dosa sing urusan dengan menungso. Tobatnya macam-macam gak podo.
ono tobat urusan dosa karo tonggo, ono tobat urusan ndak ada hubungan dengan tonggo. Macem-macem iku dikira-kira dhewe lah hubungan tangsa dengan Gusti Allah. Kapok ring Gusti Allah kepirang-pirang lho. Sing akeh dosa sama ndak ada hubungan dengan menungso, hubungan tangsa apa dengan Gusti Allah. Kita ini dosa kemacem loro, siji dosa antara sampean kalian menung sampean, loro dosa antara sampean kalian Gusti Allah. Karo-karone ana cara tobaté, kapoke cek bisa nang akhirat gak kena perkara diopo nang neraka. Wes iku garis besare. Lah saiki supaya tobat cek ketompo iku kaya apa? Wasyurutu taubate te syarat-syarate tobat. Syarate cara Jawa ya. Iku asyaratu nono 10 syarate tobat sing kok ketompo. Taman kudu mraktekno 10 perkara iki. Nek gak mraktekno 10 perkara iki gak iso tobaté ditampa. Titeni temenan 10 perkara iki. Nyapalno. Supaya sampean iso bersih besok langsung mlebu swarga gara-gara tobaté wis ketampa. Tobat ketampa, lho ana 10 perkara syaraté. Ontor iso mlaku tarate pirang-pirang kudono bensine, kudono uline, kudono supire, kek motor melaku. Apa cah wal awalu tekang kawitan syarate tobat nomor siji anadamu iku getun. Ayo getun bukan cangkem lho. Perasaan ati. Perasaan ati sampean getun. Getune apa cah? Alama yang ngatasi kesalahan-kesalahan mado kang wis den lakoni apa mah diliwat mado dilakoni sama maring lakoni kesalahan taman tobat kudu di perasaan getun lapo ya kok nglakoni kesalahan ngono getune bukan cangkem tapi ati lho nek sampean gak getun getune cara ilmu alame ya kumetu teko gone jantung sampean menguap kaya geni metu liwat mata piyur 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 iso ngobong dosa-dosa sing sampean lakoni lho kaya apa getun iku angel iku getun cara ilmu alami no ati panas rasane metu liwat mata sampean piyur piyur iso ngobong dosa-dosa sing sampean lakoni. Iku alama mado. Aita hasur tegese nelongso. Perasaan nelongso. Nelongso. Watahazulan susah. Susah. Lapo yo aku mari ngampleng koncoku. Ala yang ngatasi mamang. Isi titeni yo. Sarate sampean tobat cek ditompo. Nomor siji kudu duwe perasaan getun nelongso ring kesalahan-kesalahan sing sampean lakoni. Iso ya. Angel. Lah ngene iki engko ana tambahane maneh lantaran yuk sepuro lantaran macem-macem cara. Siji iku perasaan ati lho yo. Nomor loro wasani utawa nomor loro. Supaya sampean tobaté ditampa Gusti Allah. Al ikhla iku ngelereni. Ngelereni ani zambi sanga dosa. Ani zambi sanga dosa ing dalam saknalika. Nomor loro, supaya tobaté ketampa sampean saknalika kudu ngelereni dosa sing sampean lakoni. Contohnya pirang-pirang kapok gak ilok gak bakal nyolong maneh. Ya kudu leren gak nyolong kapok tapi saya nyolong ya ndak bisa. Kapok gak ilok gak bakal beling maneh kudu leren aja beling ya. Nek sik beling ya gak iso gak ketompo to bagi. Wong sik nakal.
sak nalika lho eling-eling filhali kudu ngelereni dosa sing dilakoni sak nalika iku nek tobaté cek ketampa besok gak usah diop dadakan di ayat rukahu kelawan yen to ninggalno sapa wong lawan yen to ninggalno sapa wong ku ing zambu ing dosa wing dosa ingkana lamun ana sapa wong ingkana lamun ana sapa mutalab bisane ku nglakoni bi marang zambu marang dosa nek kepengin tobaté ketampa obat tapi dosa sing dilakoni gak ditinggalo ndak bisa tetap total no akhirate besok. Au musiron alal muawada ilahi. Au musiron utone tepi. Au musiron utone tepi alal muawada yang atas baleni. Alam mengatakan baleni ilahi marang zambu marang dosa. Gak iso cangkon niat baleni dosa maneh no gak ketompo tobaté. Wis aku kapok aku saiki gak nyolongan pitik mben gak apa-apa le gak iso kok mben gak apa-apa. Kudus niat ingsun gak bakal nyolongan pitik maneh sampai mati lho kudu ngono. Do mben nyolong maneh gak apa-apa ndak bisa. Lah niat ngene iki termasuk syaraté tobat lho. Syaraté kapok cek ditampa Gusti Allah cek ditepuro dosane. Iku nomor loro niati gak bakal mbaleni nglakoni dosa maneh. Niat iku ati ya. Bukan cangkem loro diteni loro iku syaraté tobat cek ketompo padha kabeh ta siji loro telu padha maneh wasali sutahe syaraté tobat kang nomor telu yo kang nomor telu apa ca al azmu ala alaya uda fil mustaqbal iki prasane ati maneh lho al azmu mantepe niat nejo jarum bien niat sing mantep nalikane tobat astagfirullahalazim ala ala ya uta ing atase ento ora bakal mbaleni sapa wong ora bakal mbaleni nglakoni dosa sapa wong ento ora bakal mbaleni nglakoni dosa sapa wong fil mustaqbal ing dalam mongso kang diadepi fil mustaqbal ing dalam mongso kang diadepi ila dzunubi maring pira-pira dosa maring pira-pira dosane tambah penak dadi niat nomor telu iki cah diteni sama nek tobat kudu nok njara ati sama mantep niat gak bakal mbaleni dosa maneh niat lho ati lho temen Gusti kula mboten badhe nglampahi nyolongan malih. Iku baru nyolongane sedhispura. Temen Gusti kula mboten badhe pacaran malih sing dosane bocah yamine pacaran ya. Ilamis liya maring sepadan-sepadane dzunub, sepadan-sepadane dosa. Au ilamis liya utawa maring sepadan-sepadane dosa. Bocah pirang-pirang maceme dosa telu. Kita ini telu ku syaratnya tobat cek ketompo bulan balen ini gak mari-mari jangan jauh wes terus no syaratnya tobat cek ketompo warrobi utai nomor papat jeng nomor rapat topo ca syaratnya 10 lo gak kena dilongi sitok-sitok nomor papat syaratnya tobat sama cek ketompo dusone di sepuro gak usah diumbah no neroko iku al istighfarun jaluk sepuro jalur sepura cara Arab kena astagfirullahalazim astagfirullahalazim cara Jawa tambah penak nih wong Jawa Gusti sama sepura piro-piro dosa-dosa kulo Gusti kulo kapok mboten badhe nglampahi dosa maneh sama sepura Gusti ditoto dhewe bahasane nah bahasa itu siji desa siji cara cambawian gak padha mek Madura kamu dulu gak podo mek wong Jawa, Jawa Lamongan gak podo karo Bojonegoro.
Kan biasanya nyusun yo kata-kata tentang juk sepuro sing kira-kira mantep ning ati sampean. Senajan cara Jawa Gusti kula kapok gak ilok boten badhe nglampahi dosa malih. Itu namanya istighfar. Ini bahasa Arab astaghfirullahalazim. Itu namanya al-istighfar. Nomor papat. Iki diucapno cangkem lho iki, bukan kok perasaane ati, sing arep perasaane ati lho, getun, iki cangkeme. Astagfirullahalazim. Tak jane njuk sepuro paling mandi ku zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah ku cah. Dari ini kanjeng Nabi sarana sing iso ndadekno dosa sampean di sepuro sedoyo. Ayo. Nganjuk anu mari sholat durunge ngadeg masya Allah cos pleng la ilaha illallah iku kanggo nglebur dosa paling mandi nanggone hadise ngono iku coba iku seoleh ganjaran gak usah dibakas iku kala ngendika soal Qadhi Husain bayai Qadhi Husain ngendika innahu yastaghfirullah bilisani zahiran wa batinan inda zuhuri dzambi. Innahu sak temene rujuk mengeru ya al azmu mau. Apa taca nejo niat gak bakal ndane. Lho kliru cah. Innahu sak temene istighfar kok Ustaz. Innahu sak temene istighfar. Apa toh istighfar iku inau sak temen njuk sepuro iku lho kabeh wae istighfar maksudnya nomor 4 kudu njuk sepuro maksudnya njuk sepuro iku kaya apa ya astaghfir iku njaluk sepuro sapa wong ya astaghfir njaluk sepuro sapa wong Allah ing Gusti Allah bilisani kelawan cangkeme wong zahiran zahire jasmanine cek paling jelas yo zahiran nganggo jasmanine wa batin lan rohanine manungsa kumpulan makhluk do beloro bapak ra critakno jasmani karo rohani jasmani ke awake manungsa karo nafsune manungsa rohani yaiku manungsa lan akale manungsa akal kalau menungso jenenge rohani awak karo nafsu jantung nih lho itu jenenge jasmani dan juga sepura kudu jasmani ini ngomong astaghfirullahaladzim batinnya perasaan Gusti sama sepura piro-piro dosa kulo itu baru diarani istighfar cangkeme ngucap njuk sepura atine perasaan njuk sepura zahiran wa batinan jasmani lan rohani zahire lan batine. Wes iso kira-kira indaluri zambi nalikane ngelakoni dosa nalikane ngelakoni dosa dur makna ngelakoni aja gampang sama nek mari ngelakoni dosa kepengin disepuro cangkeme muni astaghfirullahaladzim atine perasaan Gusti dosa kula saman sepuro cangkeme muni Gusti dosa kula sama sepura atine perasaane jaluk sepura ring dosane dadi istighfar iku cangkem lan ati lho jasmani rohani atine lali gak iso cah ayo sampean kapan tahdilan atine lali astagfirullahaladzim astagfirullah cangkeme tok ngucap ngenteni jajane metu ayo teni cah nomor 4 iki abot lho dosa iso disepuro kudu cangkeme lan atine kudu jasmanine lan rohanine karo-karo ngrempo-ngrempo njuk sepuro nganggo cangkeme lan nganggo rohanine papat iki sedo angel iku praktekke latihan iku wal khamisu tae nomor 5 nomor 5 apa? Wal khamisu wuku'ut taubat fi waqtiha. Iku nglakoni tobat.
ngelakoni tobat fi waktiha ing dalam waktune tobat. Tobat iku ana waktune lho. Yo sampe waktune entek gek tobat. Lah enteke waktune tobat iku kapan, Cak? Wau-wau ta waktu ha, waktune tobat. Qoblal ghor-ghoro sadurunge kelorok-kelorok ape mati. Kelorok-kelorok ape mati, bisa ape mati, Cak. Nyawane metu. Iku wis gak iso tobat ketompo. Ning nyawane metu hok-hok iku. Kabeh bisa ape hok-hok iki lanange wedoke. Kelorok-kelorok ape mati. Ojo nganti wis kelorok-kelorok ape mati gek tobat kasep. Nyawa sampe metu. Metu separo gek tobat kasep, gak ketompo tobati. Lah sing ketompo ya sampean ngene iki, sak awake sehat. Durung ape mati, durung kelorok-kelorok ape mati nang tobat. Adek niku kaya-kaya diwajibno lho sampean kabeh. Ketobat paling mandi nalikane mari sholat sak durunge ngadeg maca apa, Cak? Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu lho atubu ilahi lan kula tobat kula kapok gak elok Gusti kula bakal balik datang jenengan wa atubu kula tobat cara atubu ilahi astagfirullahaladzim yuk sepura Gusti sama sepura dosa-dosa kula. Watu bile kalau kapok gak elok Gusti, kalau tobat Gusti gampangane gak bakal nglakoni dosa maneh. Iku diwaca ping telu yo. Sak durunge sikil dirubah. Dikek sek timpa kaya tahiyat akhir, maca astagfirullahalazim, alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Iku paling top. Hadis sahih Bukhari Muslim. Dawuh Kanjeng Nabi lho iku. Eling-eling lanang-lanang, wedok-wedok nalikane mari sholat sikil aja diubah dhisik. Tak durunge tobat ping telu iku mau kata-kata paling apik tobat. Apa sing ngene gak ngerti maknane lho. Ono kok sekolah SD. Takono Pak Guru maknane. Iku maksudnya nek kene uku taubat fi waktiha. Tobat kudu dipraktekno sak jerone oleh nglakoni tobat kapan sak durunge kelorok-kelorok ape mati. Limo iki pengambilan to Quran hadis to, Cak, sampean gak usah ndoleki Qurane ado ngelu ndase. Kowe karek maca ae. Pas hadis utane nomor 6 kaya apa syaraté tobat nomor 6? Kaya tobaté ketompo. Alayakuna anitirorin. Anitiroril ayat. Katulu isyamsi mimagribia. Alayakuna yanto ora ana apa tobat. Iku anil tiroril ayati songo kepeksone. Anil tiroril songo kepeksone piro-piro tondo-tondo. Yo nganti tobat mengko kepekso, Cak. Gak kepekso gak kira tobat. Termasuk kepekso nek gak kata tembak polisi. Enggak tobat gapuki Babinsa. Biyen Babinsa gepukan iku. Oh. Ojo nganti tobaté muga kepeksa. Gara-gara diancam polisi termasuk besok ja katulu isamsi mim maghribia. Katulu isamsi iki makna asli mek makna murad yo. Tapi sing makna murad nomor 2 sik tak deloki di siji sik. Katulu isamsi kaya metuning srengenge, mana asli ya iki? Metune srengenge min maghribia songgon surupe samsu. Min maghribia songgon surupe srengenge. Jarene nek hadis-hadis sing iku sek durung jelas artine. Besok srengenge metu teko kulon. Gak metu teko wetan. Kun nalikane planet-planet tatap-tatap wah aku ingine pelajarno internet wah planet nang miliatan tatap-tatapan kapan bumi ketatap dari srengenge metu teko kulon. Tapi nek arti sing asli aja ngono ya. Kata katulu isam iki kaya metu ning nyawa lho apa to ya
metune nyawa min magribia sangka awake nyawa, sangka nggon mlebune nyawa, maksud awake nyawa ya awak. Nek nyawa wis metu teko awak, teko raga ya kenek, nek nyawa metu teko raga wis gak kenek tobat. Nyawa sing manggon nang jero ne jantung sampean iku bisa bakal metu teko ngene jasmani sampean. Lho nek nyawa wis metu teko raga wis gak kenek tobat, wis mati kok. Nyawa ku sik urip cah. Manungsa lan akal jenenge nyawa ku sik urip, nek nyawa manungsa lan akal metu teko jero ne awak, lha iku wis gak kenek tobat. Manungsa lan akal pindah ing alam jenenge alam kubur. Nah, alam kubur iku bisa iso kenal-kenalan. Tapi syaratnya kudus kenal jaman nok donyone. Sampe tok kancane wis lho kono kono kene Kak. Iya wis suwe wis ono 5 taun kok. Kok ngono kene Kak bisa petuk-petukan. Nek nok donya gak kenal, nok alam kubur gak iso kenal-kenalan. Yo petuk aku takon-takon ndi Pak, jalan-jalan. Besok nok alam kubur. Ta menungsa ni metu teko jero ning awak iku maksude tulu isam si mim magribia iku tobat gak kenek. Kena alame jenenge alam kubur. Bisa nek dina kiamat langit-langit remek rempu bulan bintang bertaburan pindah ning alam barzah. Seleksi sama nok kono iku. Iki lah saiki nok alam donya. Donya ya awak zaman jenenge donya. Teman urip nok gone akal karo nok gone ati menungso nok ati akal nok utek. Nok utek mereka gelap panggonane wis diteni besok nek metu teko nyok atau rogo wis gak kenek tobat. Iku namanya tulu usamsi mim magribia. Metune nyawa saka panggonan surupe nyawa, panggonan mlebune nyawa apa awak. Awake samsu. Dan mitur aku sing nomor loro ku sing paling cocok aku. Aja metune srengenge kesuwen. Kapan srengenge teko kulon. Metune nyawa teko jeroning awak, tulu usamsi maknane nyawa, magribe masalahe awak. Wis iso. Iki lho ngene iki khilafiyah aja, perselisihan di antara kadang-kadang antar kiai, antar ulama gak padha. Wasabiu wis utahe nomor 7 syarat tobat sama sing ketompo. Yaiku ayu ayu fariqo makanal maksiat yen to ngedohi sapa wong. Yen to ninggalno sapa ya kenek. Ninggalno kenek ngedohi kenek makanal maksiat panggonane kenakalan-kenakalan. Panggonane kemaksiatan-kemaksiatan. Sampeyan kepengin tobaté ketompo, wis aja parek-parek maneh ring panggonan kemaksiatan. Jamane corona iki panggonan kemaksiatan warung kopi. Nek kono gak ngombe kopi, ngombe apa? Ngombe arak, cekel pirang-pirang ayo. Ngombe toak antuban, kopi alasan tok, kopi ini sak cingkir arake 20 cingkir. Konangan pirang-pirang lho. Bocah-bocah se SMP, se SMA ngombe arak nang warung kopi sampe mendem, bahkan ono sing mati songo, Lamongan mati. Gara-gara minuman keras. Gilah bapiku sing ngebeki pondok itu ke Surabaya, bapake ngomong aku akeh lho. Nang Surabaya wis kena apa? Kena minuman keras sae dibuka ring pondok. Saman pengen tobat cah, asal cah Surabaya tinggal no Surabaya panggonan mas pindah ring pondok langono ta wes pengen leren akale saya tetep no Surabaya no Jakarta ngomane no Malang campur bocah nakal gak karu-karuan tobaté gak ketompo kita ini nomor iki jadi leren ya rame apa ndur kok karena kalian ngomong saya rame ya gak manfaat ilmu nih ini nomor 7 eling wis taman kudu ninggal panggonan kenakalan-kenakalan iku nek tobaté kepengin ketompo nek gak ga iso carane ya sama ninggal omahe nggon nakal gak karuan pindah ring pondok kaya ngene kene biyen yo ngono lho cah nggih sampean bal-balan wah taun swidak telu swidak bal-balan gak karu-karuan olahraga macam-macam lho untung aku di pondokno bapakku dipaksa mondok malah nopo ngaji asale ngrasakno gak karu-karuan
dolan ring segoro. Lho, warase kene mergo dipeksa bapakku kon mondok. Dumbang ngono pertama. Mondok piye wae jamaah gak jamaah kan esel. Mari jamaah wiritan, mari ku ngaji ya kepeksa dadi wong apik kelakuane kaya sampean. Toto. Polu pitu. Wasaminu teh nomor 8 syarat itu pacek ketemu nomor 8 pocah. Tajek di itu taubat minal maksiat. Ulama zakara ba'da taubat. Tajek di itu taubati. Yaiku nganyar-nganyar no tobat, nganyar-nganyar no kapok. Yo kapoke bukan mek pisan lho cah, bolak-balik. Tobat maneh bila perlu ben mari sembahyang tobat minal maksiat teng maksiat. Dadi aja pisan tobat, aku wis tobat kok kapan rong wulan kepungkur aja cah. Tajid itu bulan balene tobat ya kenek makna murade iku paling pian sakjane bulan balene ya. Bulan balene tobat. Loh. Aja ngenteni nglakoni maksiat, tobat di bulan balene ben mari salat. Di bulan balen maca astagfirullahaladzim. Ulama zakaro semongso-mongso eling sapa wong gak eling maksiat. Janji sampean eling mari nglakoni dosa astagfirullahaladzim aku. Lho sakulan kepung nglakoni dosa. Pacaran mek bojone tangga eling astagfirullahaladzim. Tiap-tiap eling nglakoni dosa sampean kudu astagfirullahaladzim. Istighfar iku kena uga kanggo tobat lho, gak usah watu wilai wis sah. Ba'da taubati sause tobat senajan wis tobat nek eling dosa sing dilakoni maneh ya tobat maneh. Astagfirullahaladzim. Wis padha karo tobat. Gusti sama sepura pira-pira dosa kula. Senajan gak diterusno sampe watu wilai. Apa manis secara Jawa Gusti kalau kapok gak ilang buatan badeng lampai dosa malih Gusti ya tobat. Tobat cara Jawa lu merasuk timbang bahasa Arab nek kanggone wong Jawa. Karek sitok ya seisek loro nomor 8. Watasi utai nomor 9. Apa cah nomor 9 supaya saman cek tobatnya ketompo. Gak usah disiksa nak neraka karek langsung mlebu swarga. Nomor saya ku alaya udali zambi. Yen tok aja baleni sapa wong di zambi maring nglakoni dosa. Yen tok aja baleni sapa di zambi maring nglakoni dosa. Nah, nglakoni dosa nek kapok aja dibaleni maneh, kan dibaleni maneh. Mari nyolong wedhus wis kapok gak ilau gak bakal nyolong dan nyolong maneh ya padhe bulet ae. Sing akeh tepate bocah sak mene-mene apa pacaran. Apa ana kutho ugal-ugalan sekolah gak karuan. Ambung-ambung rangkul-rangkulan wis lho konangan ayo. Nok bojo negara, ndi cah bojo negara iki? Lah ana bocah gak SD kelas 5 lho. Bocah wedok SD kelas 5 lah kok didemenis meteng. Ya SD kelas 5 yang wedok bocah Bojonegoro. Lah kok demenan mek kancane meteng. Lah ge SD kelas 5 sak pira ta SD kelas 5? Sampeyan wis sanawiyah. Lah kok iyone kok mentalane. Sampe meteng. Ngakune sing bocah SD ono surat kabar tak waca kuwi didemeni ping 5. Gak mungkin gak sing wedok emang nakal pisan kok gelem mesti melayu anane saya meteng ping 5 muga padha cintai padha senenge yo titeni ku untung sama nok pondok dijogo keamanan pinginane cah ana pimpinane polisi sak Indonesia dolan ring pondok kene tak ana apa ditutno mulai pimpinan polisi Jawa Timur Lamongan Paciran anak pengen ngetur no kabeh njogo kepalane polisi sak Indonesia dolar ring pondok. Lah kok pamitan mulai sekitar jam 8 sore. Lah kok persis cah wedok metu ape budhar ring pondok lanang ngaji. Tak manggakno
Pak Komandan monggo Pak Jenderal, monggo Jenderal itu telu papat tengah iku. Monggo Pak Jenderal. Kene rumen tak ningali santri sampean. Lah bocah wedok mlaku mes setengah jam. Ono menungso sakmene akeh gak geleng-geleng kepala ngene iki santriku. Rata-rata nakal ngeten iki wedok kluntu-kluntu mau. Sampe panjenengan wedok sore mes setengah jam dhewe. Durung lanang wedok. Sampe denger-denger Pak kepalane polisi ndelok anake wong Indo sakmene akeh ngaji kabeh. Gawok. Sampe gak ro wedok kok sing nunggu jejer aku pandang putih kok. Oh. Kepalane polisi sak Indonesia kepengen roh pondok. Wis, padha maneh, mbek sing tak cirak dhisik iko. Lho, sing Jumat dhisik. Sing teko sapa ayo? Aliran-aliran keras sak Indonesia. Coba wong swidak aliran keras apa yang ada no acara nok Surabaya gak oleh polisi. Lah kok medaya ring pondok. Nah wong swidak tak siap nomangan kabeh padahal gak janji. Wis aliran paling keras toko Jakarta, toko Bandung, toko ndi nglumpuk kabeh nok ndur, nok pondok. Eh tak arane apa lapo? Kok dilarang polisi nok Surabaya apa nggih bom sangane. Dadakan gak kumpul kabeh, saetik-saetik sambutan sama kabeh sambutane. Lah kok njaluk ring aku. Piye Pak Gubernur carane cek iso sugih dhuwit kaya sampean ana wae. Carane apa nggih bom carane kaya apa ta nggih rudal kaya dadakan carane cek iso sugih dhuwit kaya sampean gawe pondok gak nek tarian. Kata aliran keras monggo ayo jihad gawe pondok bae. Gawe TP iki nggih tidak ya gak usah jihad perang bacok-bacok mundak kaya Iran Irak mati gak karuan. Wis padha islame sing rukun ayo saiki balapan. Majib no wong Indonesia sekolah no TPG lan ibtidak ya cek iso ngaji masih gue jihad ya kini namun tak odong-odong supaya kaya anak yang Indonesia pinter ngaji sudah mau sekolah dure cek SMP cek semuanya esak karpe dasar harus ibtidak ya ini pengalaman cek ini tuwo gue pitung pulau luwe berdasar itu podo karo pondasi yang diulang no dungane wudu, dungane sholat, carane apa sak piturute. Wis entek. Syarat nomor 9 lho, wis aja baleni nglakoni dosa maneh. Carane mondok. Mulai, wedok-wedok. Ah, tambah nemen utuban pikir kulon ngono. Waras napa ndok dhisik, besok wis dhewe bojo nang mulai nang gawe anak. Lah penak ta? Ngono kok bingung. Eh, terakhir wal asyiru tanya nomor 10. Nomor 10 carane tobat cek ketompo kaya apa yaiku min haddin ya walahi indal hakimi fatakat ata ala tamkin min istifai la ala istifai ayyum kina min haddin ayyum kina min haddin yasbut alaihi indal hakim yen to netepi sapa wong min haddin sangka pelanggaran-pelanggaran yusbitu alaihi ngono ya yusbitu kang netepno netepno sapa wong alaihi ngatasi haddin indal hakim munduwe pengadilan-pengadilan agama munggih hakim pengadilan-pengadilan agama isin sodo angel ya undang-undang sing ditetepno dening pengadilan iku saman tetepi pengadilan ngelarang ngene ojo dilanggar hakim ngelarang ngono ojo dilanggar senajan pengadilan dudu undang-undangnya Gusti Allah. Ke pengadilan aku ngerti cah, enok Jawa kudu ngene. Nok Sumatera kudu ngono. Lah sing netepno iku pengadilan. Apa sing ditetepno pengadilan ring sampean aja dilanggar. Ndak sam mlebu kuwan, ndak ada urusan agama. Iya gak apa-apa aja kaya aliran keras yo. Senajan undang-undang donya. Sing nata sapa cah biasa DPR. Wah aku mung ndelok cah. Nok televisi iki apa-apa nan kok ngene iki.
Lah kok ono gelut cah ono sidang DPR, gelut antarane DPR-e mbek antarane pengadilane. Kok kaya cah cilik ono tak wasi nang TV. Musore jam 11 ayo. Topo. Kok ono sidang nang ngene DPR gelut antara DPR mbek pengadilan. Iki opo-opo nan wis tuwek-tuwek sak aku-aku cah nang gelut. Jerungkak-jerungkaan. Cenggelut sapa? Wakil sampean DPR. Barek pengadilan sampean. Lho kok iso gelut gak karena ini cah sak pondoke gelut pantes. Ayo nang televisi hubungi. Aku ndelok langsung mataku roh dhewe lho. Ondi kata sudah nono kulon kono pokoknya. Ipiye tayo Indonesia, wong kok ketok kantor DPR kok esok gelut. Iki lo lu gon jerua peruak peruak neng neng ambrak apa? Tama di tulungi wong birang-birang. Menungso menungso debat ya debat ya aja gelut ngono gak apa? Sing gelut nang DPR pusat kono kamur pengadilan ono ae. Ini salah sebuah embu. Gara-gara corona ya kok jeneng-jeneng ta negara masalah corona. Delok ta Pondok Sunan Derajat lho, sitok gak ono sing kena corona ono no wae. Waras kabeh. Waras kabeh. Sekolah mlebu, gak ono prei, gak ono apa, bingung perkara corona. Corona gawe-gawe lho, duwe negara entek ge bandane corona. Buang ten kok. Wae terus endija. Indal hakim fatalakof atau batu atamakun min tifai fatatamakum gumantung fatatamakum gumantung cara gandolan manut gumantung manomu asli gumantung manut kena ya atau batu watobat alat tamkini ngantasi mampu tobat itu sama kudu mampu yang lakani tobatnya sama gak mampu ya sejgai sejimane. Lah kaya apa? Masa ana cah sing konangan gak apa jutupan lancangem iku maskeran didendo sampai 200 juta. Lah wong ngrasakno dipangan BK ana didendo. Ono maneh sing kon menek ayo, ono sing kon menek dendo, menek wit. Ono maneh kon pos api. Lah apa takok nemen-nemen barek tutupan cangkem. Delok sak pondok sitok gak ana tutupan. Cekelen kabeh kene yo. Wis tak kandhane nek ditutup iku gak rai. Gelis mati mergo hawa sing mlebu hawa zat asam arang racun kabeh kejobone ana kotor-kotoran ditutupi wong resik bersih kok ditutup goblok sing ngongkon iki ana-ana ae kaping 52 Gusti Allah ngendika ana Al-Qur'ane afala takilun afala tagunan utekmu ta menungsa kok aja plongak-plongok gunane kanggo apa. Kecoba nih penyakitnya gak karu-karuan ditutupi cangkeme cek gak kena hawa kotor. Nah hawa ini bersih kok ditutupi. Kata mau kotor sih melebu. Iki ilmu alam lo. Kandani gak pers. Kau nasi wani ngomong ini jauh pondok. Gak terima. Kini cekel-cekelan tak kon ngingoni anakku 14 sewu gak kapok ngelunda sih. Beh. Pondok ini melarat lo gak karuan. Tadi ditiani mana? Tampane gak mampu sih gimana? Diputusi pengadilan, wah kudu bayar 2 miliar, ngerasaan 2 miliar. Saya ketahui juga duit. Ministifai songko nyempurnakno. Ministifai songko oleh nyempurnakno wong beo. Lah alas tifai. Lah alas tifai. Ada podo. Alah diwai ora yang ngatasi oleh nyempurna no wong lah alah di ora yang ngatasi oleh nyempurna no wong maknanya mirip podo tapi maksudnya tapi emangnya tobat itu nek mampu ya nek gak mampu ya gak iso tobat apa tobatnya upamane dendo mau ya bener di dendo barek polisi mergo gak maskeran. Lah yen ndek dhuwit didendo 200 juta, nah nek gak ndek dhuwit ngrasakno capon ndok 200 juta. Sakae dhuwit gak duwe. Lah iki ndendo ya ndendo lho negara, tapi aja ngene ndendo sing kira-kira gak mampu. Lah carane kaya apa? Ya dikapokno. Supaya cek kapok kaya apa?
tapi kena dihukum limangulan sakno, dihukum limangulan negara ngingoni lho. Limangulan gak iso mergawe lho. Dipikir sing dawa ngukum wong iku. Nganti perkara dihukum bujat kabeh gak karuan, tujuane negara iku noto. Ngatur apike kaya apa. Dual-wal kedual sak tepake, sak karepe dadi buyar sedaya kaya ngene iki. Sampe negara duwe entek. Oh, ki apa gak ngerti ini. Habis. Andi Al-Babu Sadisu Tebab Kang nomor 6. Iku fi saati rahmatillah dalam jembare kasih sayangi Gusti Allah. Gusti Allah kasih sayang banget ring sakno. Gak kira mentolo cah Gusti apa yang lebokno saman rokok. Gak kira tego jomane Gusti Allah aku loh. Ono bocah beling kon ngobong kecek-kecek gak mentolo gak nang aduh gak kira sisa tak obong panak jiwir kupingin otok bae apalagi Gusti Allah sampean percaya kira-kira ini bapak sampean lho gelem ngobong sampean sampai gosong gak mungkin pokoknya mbok sampean percaya sampean bakal diobong mbok sampean sampai gosong gak mungkin. Upamane Gusti Allah gak mungkin Gusti sampe ngobong aku, ngobong sampean sampe gosong, gak kira tega, gak kira mentolo. Gusti Allah Rahman Rahim. Kasih sayang banget. Bismillahirrahmanirrahim. Pakot kana teman-teman ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbu seneng sapa Rasulullah. Sana-sana Al-Fa'la yang rasa ikan petaca makna murad ngana singana makna asli be ya Al-Fa'la yang ngeramal. Al-Fa'la yang ngeramal ramal itu njilendrano jeruan-jeruan supaya ngerti tujuane. Oh begitu tadi hakikate apa itu yang diseleksi bukan kok jasmani tapi rohani itu arahnya fa'al ngeramal cara saiki iku cara kene Pondok Sunan Derajat kenapa kok nandur pace pirang-pirang miturut fa'al ramalanku paceku vitamin C ini paling akeh. Oh kena bahan baku obat yang luar biasa wong sing duwean pace umure dawa-dawa padha kena apa kabeh kuburane wali sono wite sawu al-fa'al diramal sawu iku cahya padha karo nok kutok ngene Arab ngene ku kurma. Kandungane kurma mek sawo iku padha. Vitamine pirang-pirang, nok kulite ngandung obat-obatan. Lho, babi ku wali sing nandur sawo, nandur sawo. Lah ngramal kaya ngene iki penggaweanku. Sampai kene lho biyen aku seeling jamane sekitar 30 tahun yang lalu, lebih ya. 35 tahun yang lalu kene gawe aula ngono lho. Mari ngaji nang aula iku cah wele-wele tak critakno rahasia. Bocah sik sepi nang aula gak anyar-anyaran. Lah kok diadaan. Aku metu dicekel-cek barek wong gondrong rambut dawa. Aku diseret jak munggaring kamarku nang ndhuwur. Lho, aku ditodong gak kena gak. Pokoknya kon bangun pondok kudu tanah ngidul aja ngulon ndak dadi fitnah. Dadakan ngaku ne salam aku Sunan Derajat, ngaku Sunan Derajat. Sunan Derajat nyepo dadi wong ireng rambuté dawa tuwa. Lah aku diseret munggah. Ono bae. Ini kalau tahu pirang-pirang bolak-balik karep fa'al. Gak ngerti nek gak ngaku Sunan Derajat. Wis terus ngaku Sunan Derajat. Balik mana itu lo ceritanya kasaran itu are samur kudu pinter ngeramal lo kaya gini ngeramal itu mikir jeruane mikir vitamine mikir hakikate aja mikir jasmani ini mikir rohani ini api kaya apa pakot kola teman-teman ngendika sapa Allah Ta'ala Gusti Allah ngendika innallaha la yaghfiru ay wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Gusti Allah ngendika innallaha sak temening Gusti Allah
iku layak firu rabakan nyepuro sapa Allah. Innallaha ya layak firu ayu syaraka yanto den padak-padakno. Yanto den padak-padakno sapa bi Gusti Allah musyrik. Wis sampean nglakoni dosa apa bae cah? Sek disepura asal gelem nglakoni salat 5 waktu. Tapi nek sampean madak-madakno Gusti Allah ana pangeran maneh kaya India ana dewa-dewa. Iya kono bali ana-ana bae. Gusti Allah mesti siji la ilaha illallah. Soalnya ana malaikat-malaikat ana setan jin sing gak karep iku dudu Gusti Allah dudu pangeran. Gusti Allah mesti tok illallah. Saiki ayo wong Kristen gak ana mana jauh anak Tuhan barang ana bojone Tuhan barang ngono wis aja. Nabi Isa iku nabine Gusti Allah. Kitab Taurat juga kitabe Gusti Allah, kitab Injil kitabe Gusti Allah, jadi usah ditambah-tambahi. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Musa iku padha utusane Gusti Allah. Loh, critane aja dipadak-padak karo anake Gusti Allah ono wae. Pokoke wong sing dianggepan Gusti Allah jare duwe anak, Gusti Allah duwe bojo, Gusti Allah duwe gak kira disepura bisa nang akhirate. Gusti Allah sitok ca illallah. Tapi wayah filan nyepura sapa Allah ma ing dosa-dosa. Wayah filan nyepura sapa Allah ma ing dosa-dosa duna zalika saliyane mengkono-mengkono musyrik. Saliyane mengkono-mengkono musyrik. Liman kedua wong ya sakang ngersakno sapa Allah. Asal sampean gak musyrik kaya wong India ana dewa-dewa jare keluargane Gusti Allah. Ayo wong Bali. Kan nek dosa liyane kaya mbeling asal gelem nglakoni salat 5 waktu apa maneh mari salat gelem juk sepuro di sepuro di sepuro. Dilah dawuh Gusti Allah lho titeni temenan. Dolali nek mari salat aja ngadeg dhisik sadurunge njuk sepuro. Asal sampean gak musyrik, nek musyrik kudu kapok. Dadi dosa paling gedhe iku kafir. Kafir iku apa cah gak percaya Gusti Allah kok kafir. Kaya apa kafir Cina. Ayo Londo nang ngono Eropa apa Rusia kafir KPKI kafir mulai timbul lo Indonesia ayo paham PKI gak percaya Gusti Allah bakal ono wedok nundur kono ono ono wedok gak percaya Gusti Allah tau kebleset ngomong tadi kafir ku gak percaya Gusti Allah nek musyrik duwe kepercayaan ono pangeran maneh liyane Gusti Allah kulah. Contohnya kaya, wong-wong Hindu dipercaya no pangeran mana liane Allah dewa-dewa itu. Lah dosa liane lagi sek di sepuro, sing gak iso mek loro mau kafir mek musyrik. Iku maksud wayah firu madu nazalik. Sak liane musyrik, sak liane kafir di sepuro. Tapi ngono mau ya liman kedue wong ya sak kang ngersakno sapa Allah. Sapa sing digersakne sampean? Dalile dawuhe Gusti Allah nek sampean gelem ngaji kaya ngene iki. Lho dicatet dirungokno sak pira akeh dosa sampean disepura sedaya. Gusti Allah sing ngendika? Ora apa? Khususnya mana nek sampean gelem mondok belajar agama niate belajar sak pira dosane sampean pak nek mbokne disepuro sedaya Gusti Allah sing ngendika pirang-pirang iku wis terus iku diteni dhewe dadi lalekno faqala Allah taala kul ya ibadi kul ngucapo sira Muhammad kandanono ngucapo sira Muhammad menungso kandanono Muhammad ngucapo sira Muhammad ya ibadi piro-piro kaulaku iku Gusti Allah ngendika lho Gusti Allah ngendika menungso alladzina asrafu ala anfusihim alladzina wong akeh asrafu kang makna murad ya saya ya asrafu kang netepi kenakalan-kenakalan
remane leluwian. Tetapi kang nakal-nakal, kang tetapi kenakalan-kenakalan sopo ala jina. Emano asih kang leluwian ala jina, ala anfusi mengatasi awa'i ala jina. Bocah si nakal-nakal, sampe awa'i nafsu nih gitu. Iki bal-balan gak karu-karuan. Wistaca masih nakalo koyo pasalino omae, la tak kena tu ojo putus asa sirokabe. Min rahmatillah so kasih sayangi Gusti Allah, ojo putus asa. Gusti Allah ku maha pengasih maha penyayang, bocah nakal-nakal iki Gusti Allah sing ngendika, bukan saya, aku nyarakno Jawa. Ojo putus asa. Dan mek iku nek pondok yang ngono. Pondok oparane gampangane dari apa nek sampe didegno gak ana degno ndi bocah sing bling-bling. Tak kon ngedegno kene sing bling-bling gak didegno. Besok nang jumane mana awas arep bling degno kene. Innallaha sak temene Gusti Allah ku yaghfiru nyepuro Allah adzunuba ing pira-pira dosa-dosa. Innallaha sak temene Gusti Allah ku yaghfiru nyepuro Allah adzunuba ing pira-pira dosa-dosa jami'a hale sekabehane. Yo putus asa cahya njuk sepuro ring Gusti Allah khususe nek mari salat aja dilalek. Gusti Allah ngendika, Gusti Allah bakal nyepuro sekabehane dosa-dosa. Jami'an lho titan ini yang firu dunuba jami'an sekabiannya dosa saman di sepura kabe asal gelem juk sepura ngosok canyo sepura kok gak gelem kok kebangetan menungso menungso. Innahu sak temene Gusti Allah wa iku tawi Gusti Allah iku al-ghafuru dat kang banget nyepurane Ar-Rahim kang kasih sayang Gusti aku nyepuro banget ring wong-wong sing beling-beling asal gelem juk sepuro. Gusti kasih sayang ring saman kabeh gak kira mentolo Gusti nglebokno saman ring neraka. Bapak dititani kabeh jadi lalekno. Kata-kata ini eh si tongkas angwis. Wa qala Allah ta'ala wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu wa man utahe sapane wong ya'mal iku nglakoni sapa man su'an ing kaelekan kaelekan ayo sapa ne sing nglakoni dosa-dosa lakoni ala-ala nakal-nakal aw yadhlim utawa nganingaya sapa man nganingaya nafsu ing awak dhewe ne man. Dolim mongso cah nakal gak karan Gusti Allah ngendika lho apa sing nglakoni dosa gak karuan wong sing nganingo ireng awake mongso cah kok ana wong nakale kaya ngono tapi cuma ya astagfir mongko kari-kari gelem njaluk sepuro cuma mongko kari-kari astagfir gelem njaluk sepuro sapa man Allah ing Gusti Allah dadakan sek gelem njuk sepuro khusus ini mari sholat gelem moco astagfirullahaladzim mana mari sholat gelem dikir la ilaha illallah temenan ya gak peduli sakpira sampean akeh nglakoni dosa yajid mongko nemoni sapa man yajid mongko nemoni man Allah ing Gusti Allah ternyata Gusti Allah dadaan lho ghafuran niku zat kang banget nyepurane. Gustau seneng banget nyepuro ring wong sing gelem njuk sepuro. Sopoe sampean kabeh. Rahimanto kasih sayang ring sampean kabeh Gusti Allah. Di ayat-ayat Quran lho, Cak. Titeni kabeh ayatne niku ngandani sampean kabeh aja putus asa. Aja frustasi. Ayo jo leren-leren njuk sepuro senajan ta sampean sik tetep nglakoni dosa yo sepuro paling mandi sing dipraktekno mari salat sadurunge ngadeg wis eling iki dalil kabeh iki mau saethik-saethik dipelajari kanggo apa cah
kang udhasare sampeyan cek selamat donyane selamat akhirate. Dah wabillahi taufik wal hidayah waridul inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.